piye. Terus orang tahu ngeblok kamera. Orang, aku yang orang nginceng kameranya, sumpah. Lihat nyapa. Oh. Liatnya gue enak loh. Gayamu. Nyapa. Tidak. Apa? Kita sakit badeng-badeng nih. Lihat ini. Wow. Awas lu. Rasa bareng aku. Pegang aku. Aku bareng anakmu. Ya. Aja kita bocor. Wis takon mulih. Saya nyong aku mah senang aku di Malang, tapi mampir kantin enggak apa-apa. Ah. Ngger-ngger ngombe susu kowe tak. Kira wedi iki lho. Selamat to Riyoyo. Riyoyo Bu Riyoyo, sik talapane. Salaman to Bu. Mawes ra tak edoni. Nyapa? Mah to. Riyoyo ben oleh sangu dapet menawa wae. Kira nggo sangu. Alim. Yo iya to, Len. Nggonmu ke panen brambang karo mbok kei. Panen kacang ya aku kon mbok pamere pepenane tok. Lah ngono lho. Belum ngasih ngelitik kan. Aja sik. Seneng ngelitik. Lah tek kok. 2000 mawon, Bu. 2000 niku biasane. Dia kok liyane. Eh padahal enek sing biru. Kuwi mung iki nek gak beras iki. Om ogah ning iki kalau panen kacang. Hah? Panen kacange dipameni pepenane ta. Ye pepen kacang. Kacang apa? Rendinganane aku nggak pikir brambang bae dulu dapu. Ndi meng? Sangu. Oh, kelek. Wis daging lho. Ya ngono lho. Aduh. Aduh. Eh, golek pental bakar. Kacang yang ini. Kacang, kacang. Memang duit kacang lho. Ayo Mbak Ade. Ya yuk ayo. Aku harus gak ngatasi ya, aku kesel. Aku harus cilik saiki. Gue bilang yuk dia ngenane. Ya si kecil apa nih? Aku bukan yang di orang tak cium nih kok sumpah aku. Kok sawe rani berawi? Action Jack. Munggah.
Gendong. Gendong. Kok mbok sial-sial to? Iki lek kowe terus kabeh kaya ngono rupamu. Kiko aku dipotong to ora? Korene. Kowe pepes pesenanku, Gus. Kowe sawerna. Kowe tak sawerna ya yo. Nek aku mbawa tak pepes. Apa? Apa? Bono Elia. Lah iki seneng sing tengah lho. Mumpung bojoku ra. Mumpung bojoku ra. Pak Mantoro. Eh, ojo banter-banter. Dangdut Pak Mantoro. Kok ningguri ya? Heeh. Nyangguri nyapa? Aduh Gusti. Masa ana. Ada. Wih bagianku, rasa bungo warono. Ya panggil tak celok nih toh. Si. Mau biar nih. Raiso wih bagianku. Kuenek juga biye. Raiso pake tak jepok. Raiso raiso. Kene. Usuk gua eh pakai bujiko. Ayo. Mau tiar we. Ayo. Rumah lupa, rumah. Perkosaan itu. Iki apa lagune? Apa? Aja. Kok tak ambuti menunggu. Kok nyanyi besok kok tawur. Masuk mati. Sakit pace ditunggu. Di ruang luar. Iki nyapa kok kuwi? Masuk mati sakit pace. Ditunggu di ruang luar. Kowe kelen nyang opo? Ngobeng, tak gaweni kedus. Yeah.
apa dia bentuk mau kayak wong ngemis? Ano, cek satu. Ya yuk ombo. Thank you.
aku bagian joget jenani Mbak Del. Timang cek lo ya sebut duit tau, aku pakai link. Wong wi mau bagianku kok e. Lah aku perlu asline. Enak wi. Coba sewu. Wis dibalekno. Wis do beli didobel. Wis iki lagune apa? Yeah.
Sabar lah telah dengar.